samyaka suka tetap hati pertia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan Rahayu. Ingkang satu hugi hormatan panjenenganipun ingkang menggugati Bapak Lantur saha Ibulis sesepuh bidi sepuh ingkang mapan wonten Noyo Bangsa Jepun Tulungagung ingkang pantes kira bekten. Bapak Ibu para rawuh tamu undangan ugi sutrisna budaya ingkang kawula mulyakaken. Alhamdulillahirabbil alamin, puji syukur awet saking berkah pangestu Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan saged pelanggan wonten ing dalu punika kanthi kebak kawilujengan, kebak kabaguswarasan tanpa manggih halangan rubito setunggal menapa. Salawat salam kita tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun benjang wonten ing yaumul qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Ngaturaken wilujeng dalu wilujeng rawuh Bapak Ibu tamu undangan dipuntepangaken ing dalu punika keparenga kula Okamarwaja kisah kanca saking Wande Budaya marasowan wonten ngarsa panjenengan awit mung didhawuh saking panjenenganipun Bapak Lantur saha Ibulis sawerna atur lelipur ing dalu punika wonten Pak Hargian tasyakuran pernikahan putra kinasih ingkang paring asma inggih menika Mas Franky ugi Mbak Rahmah. Pun saya ndherek ndedonga mugi-mugi pinanganten kekalih saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ugi barokah anut nuntut reruntungan kadya mimilan mintuna
langgeng-langgeng anggenipun bangun bali wismo. Amin amin ya robbal alamin. Ing dalu punika kula bisa kanca saking Wandi Budaya ugi makarya sesarengan sound system kondang Tulungagung inggih menika kanca-kanca saking Hana Audio ugi pahargyane dalu punika dipun live streaming wonten channel YouTube inggih menika SDR Family Vlog. Ugi kanca-kanca YouTuber ingkang sasanesipun wonten kanca saking Moe Moe Production. Ugi RJ channel 1971. Matur kenging manuwun ugi boten kesupen kanca-kanca kadang juruladi kadang sinoman Bapak Ibu sedaya kemawon ingkang tergabung dalam The King of Pawonnya Pak Lantur dan Bulis. Matur kenging panuwun mugi-mugi gotong royong guyub rukun panjenengan sedaya saged nuwuhaken berkah barokah mliginipun tumrap keluarga agung Bapak Lantur sumrambahipun dumateng kula panjenengan sedaya. Bapak Ibu tamu undangan ugi setresna budaya ingkang kawula mulyakaken monggo sesarengan memuji mugi-mugi pagelaran wonten ing dalu punika saged kelampahan kanthi lancar sukses ngantos titipunaning adicara. Wasana kula ngaturaken wilujeng hampir sani saha midhangetaken pagelaran campursari ing dalu punika saking Wande Budaya. Nuwun. Sapi
mimpi durung tutup tangi rasa kangen wis bisa mari sesat mimpi durung tutup tangi rasa kangen wis bisa mari. Matur nuwun.